Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri azamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Camat Banyudono, Bapak Ibu jamaah pangausan Ahad pagi wonten ing aula kantor Kecamatan Banyudono rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi enjang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman lan Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing aula kantor Kecamatan Banyudono dalam rangka pengajian rutin Ahad pagi dalam kondisi sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Sholawat salam mugi-mugi tansah kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah, beto ajaran dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beto keselamatan, kesejahteraan wiwit gesang wonten ngalam dunya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Bu, pun ngantuk? Oh dereng. Kalau kinten pun ngantuk. Parikan riyen nggih Bu nggih. Mangan anggur neng pinggir kali, rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Alhamdulillah Bapak Ibu, enjang menika saged kepanggih kalih kula. Insyaallah 2 bulan sekali menawi tasih dipun paringi umur panjang yuswa panjang, insyaallah kita saged sareng-sareng ngaos ngaji nggih Pak Bu nggih. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah
ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah, Bapak Ibu, mugi-mugi gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg anggenipun nglampahi ngibadah. Ra nggih ngoten nggih Pak Bu nggih. Pramila kula nderek ndedonga muga-muga ingkang rawuh wonten ing enjang menika kula panjenengan sedaya tansah pinaringan badan sehat kuat, asam urat kolesterol minggat, hipertensi darah tinggi mari. Wonten ing wulan menika kula panjenengan niat ingsun ngaji pados golek rezeki. Muga-muga kula panjenengan sedaya tansah pinaringan awak sehat, seger kewarasan, rezeki ingkang halalan barokah, syukur turah-turah kangge ragat sekolah, ngragati bocah-bocah, ragat kuliah, iso nggo sangu omah-omah, iso nggo mbethok sawah, iso dadi nasabah, syukur ijek turah, iso nggo daftar haji tindak dateng Mekah lan Madinah. Ewadene tesih turah, muga-muga saged kangge amal jariyah. Benjang titi wancinipun kula panjenengan kapundhut wangsul sageta seda kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Alhamdulillah Bapak Ibu, enjang menika kula tingali alhamdulillah jamaahipun samsaya kathah nggih to. Ini bapak-bapak ya alhamdulillah, ibu-ibu wah dugi wingking mriko alhamdulillah. Pun sehat Bu? Tasih sehat? Semangat? Nggih kedah semangat. Ngaji niku senajan dibolan baleni wonten kitab Ta'limu Ta'alim, senajan dibaleni ambal ping 1000 kula panjenengan ya ora kena bosen, ora kena jeleh. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Monggo kita nyuwun kali Allah Subhanahu wa taala sinaosa donga menika riyin nate kula aturaken, kita ulangi melih. Mbok menawa panjenengan supe lali supados saged hafal donga ijazah saking guru ngaji kula almarhum Rama Kyai Haji Zuhri Mustofa. Nalikanipun kula ngaji nahwu sharaf enten kliwonan cangkringan. Pun tirakaken nggih Pak Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana anil khairi qaribna anis syarri ba'idna. Enten sen pun apali Bu-ibu? Halo, enten mboten? Waca Bu enggak Bu jenengan? Qulubana anil nggih matur nuwun. Mengke jenengan pendet madine nggih Bu nggih. Kula etak-etake kalih dodol jamu. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, monggo kita kupas napa niki donga menika. Donga niki
ijazah Mbah Zuri nalika kula riyen ngaji. Lengger enten apa Mbah? Nyo tak kei donga dirapalke angger bebar salat ya. Oh nggih Mbah. Allahumma tawil umurna. Duh Gusti Allah kula nyuwun panjang umur. Nyuwun apa Pak? Panjang umur. Setiap manusia pasti mendapatkan umur yang panjang. Nggih ta? Mula renek ceritane wong kok ya Allah Gusti, aku pilih umur cendak. Ora enek. Mesti pengine umur dawa kaya kekudangane nganten anyar nika. Dikudang didongake wong tua, alah ngger nduk cahayu cah bagus sak kloron, muga-muga kowe diparingi panjang umur, jejodohan nganti kaken-kaken ninen-ninen, bebasan kaya Mimi lan Mintuna. Lah ya ngoten to. Jane Mimi lan Mintuna iki napa? Kula padha sing nggen kampus ya ora enek. Lah niku kita minta dumateng Gusti Allah supados pinaringan umur ingkang panjang. Yuswa ingkang panjang niku ora kok ateges umure tekan 100 tahun, mboten kedah ngoten niku. Sebab samsaya sepuh niku samsaya perawatane wangel. Nggih napa nggih? Ajene arep ngerawat awak Mas, ngobahke awak wae sosok nganggo alat tangi turu iku jek enom jenggirat ngoten bergas. Napun sepuh niku tangi turu lah bengkeke, boyoke, nggih Bu nggih. Oles golek kanca. Biyen kaya kula ngeten iki ya sembendeles ae tangi dhewe ora apa-apa. Senajan dudoe no problem nggih to. Ning nek kadang jenengan gaya-gaya endi to putuku tekenku mau ana ngendi alah sing goleki teken mlakuke dituntun nggih to. Lah pramila kita nyuwun kali Gusti Allah, ya Allah mugi panjenengan paringi panjang umur. Sebab kathah-kathahipun tiyang menika umure dawa tapi enten sebagian ingkang boten dipun manfaataken kanthi sae. Dados ampun ngantos gaplek pringkilan samsaya tambah tuwek, samsaya tambah petakilan. Ning ya dadya gaplek dicampur jahe, samsaya tambah tuwek, samsaya tambah sae. Nggih to Bu? Ning ya piye wong pun zamane kok. Zaman sakniki niku Bapak Ibu, ya seusia jenengan 40 50 niku Bapak Ibu sosialita niku. Kula kan mengunggah channel niki dengan YouTube. Mas Wahid Mak Klutik Boyolali niki. Nak sing setunggale Gus Wahid Mak Klutik ngen Facebook. Niku ibu-ibu sing sosialita niku. Wis gur joget-joget, kayak aurate ketok pating pecotot ngoten niku ya ora isin. Pokok sing penting metu cuane. Lha itu zaman sakniki. Mbah enom, mbah tuwa ora gagas. Pancen sakniki kan nembe ngetren to niku FB Pro. Enten ibu-ibu mriki ingkang dolanan niku. Oh ora enak ya. Mbah-mbah manula manusia lanjut usia. Mungkin sepantaran ibu-ibu iki kados kula ya pakai FB Pro niku. Nak kula pancen lewat dakwah pitutur wong Jawa ngoten niku jenengan bikak nggen HP Android panjenengan Gus Wahid Mak Klutik. Nah, kita sama-sama perang Bapak Ibu, perang lewat media massa, media sosial. Menawi kula tingali wonten FB Pro niku gawe konten sing saka sing saru-saru, sing lucu-lucu, sing ngumbar aurat. Lah kula belajar membuat konten yang isinya edukasi dan motivasi. Lah niku sami kaliyan ngeten iki dakwah niki ya kudu disebar luaskan. Pramila kula ngageme lewat YouTube, mbah ana sing nonton apa ora, ya kepepete ditonton dhewe lah ya lumayan to. Lah niku Allahumma tawil umurana. Duh Gusti Allah kula nyuwun panjang umur. Berapa banyak para sahabat Nabi,
para alim ulama, orang-orang soleh, mereka umurnya nak coro kasap moto menika gur cendak, tapi kebaikannya, jasanya buat negara bangsa niku sangat luar biasa. Contoh riyen nanti kula aturaken Raden Ajeng Kita Kartini pun nanti pirsa Bu, pun nanti sowan dateng Jepara ziarah kubur mriko sampun alhamdulillah. Niku Raden Ajeng Kita Kartini piyambakipun seda usia kurang lebih 24 tahun Bapak Ibu. Cik enom sinten meleh sing ustad-ustad kondang gen TV nika kula rapal. Ayah handanipun Gus Dur sinten asmane niku usianya 39 tahun lah niku, dan masih banyak tokoh-tokoh pejuang-pejuang Islam yang mana umurnya koyone cendak tapi kemanfaatannya, pengaruhnya untuk kehidupan bangsa, negara dan masyarakat sekitarnya niku sangat mewarnai sekali. Pramila kula panjenengan nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi tansah pinaringan yuswa ingkang panjang ingkang bermanfaat. Jumbuh kalih dawuhipun Allah lan Rasulillah, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso sing iso aweh paring manfaat marang menungso liyane. Ngoten nggih Bu nggih. Nomor setunggal niku Allahumma tawwil umurana. Nomor kalih wasahih ajsadana. Duh Allah Gusti mugi panjenengan sehataken badan kawula. Napa Bu nyuwun napa Bu? Sehat bagas waras ayem tentrem sugih duit rande utang ora barengi sumbangan apa sediane tansah keturutan. Allahumma wak penak men le nggih to pinaringan badan sehat ning ya jenenge badan sehat niki ora iso gur gampang diomongke Bapak Ibu. Ya Allah Gusti kula nyuwun badan sehat, gur ngono tok ora ana ikhtiare, ora ana usahane ya tangeh lamun. Kita harus belajar mengkondisikan, mengusahakan supados diri jasad badan wadak niki awet sehat. Ngendikanipun tiyang kina rumiyin, mbah-mbah kula teng enten mbah-mbah tenggen kula pados jamu ngeten iki. Mas Wahid, enten apa Mbah? Yo jamune ngono. Oh nggih Mbah ngono. Kula tangleti langsung. Mbah yuswane pinten jenengan? 92 Mas. Masyaallah lajeng kula lus-lus Mbah njenengan masyaallah Mbah. Resepe napa Mbah? Kula nyuwun panjenengan wuruhi, panjenengan kandhani, panjenengan nasihati. Ngene le Mas. Resepe ben awet umure dawa nderek Mbah Kakung niku, pasien kula niku. Setunggal bangun pagi sebelum subuh. Napa Bu? Bangun pagi sebelum subuh. Kinten-kinten jenengan wau tangi injing wau tangine pas krungu adzan subuh apa bar subuhan apa saderenge subuh? Saderenge subuh. Alhamdulillah. Berarti jenengan pun memenuhi kriteria calon awak sehat. Nomor setunggal niku nembe calon no tangi tok nak ra golek-golek tok ngopo? Lek tangi goro nguyah turu meneh lah ngopo? Nomor setunggal bangun pagi sebelum azan subuh. Mula jam weker jam ngene disetel. Kula ya kula setel jam 3 seprapat 3:30 ngoten niku. Tidit mak cengkelak jerak. Nomor setunggal niku napa Bu? Bangun pagi
sebelum subuh. Nomor kalih syukur kalih Gusti. Napa Bu? Tangi cengkelak ngolek. Jam pira iki? Wah. Aku kok dhewe jebule cah. Donga kalih Gusti Allah. Alhamdulillah illadzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Matur nuwun Gusti kula saged wungu enjang. Matur nuwun Gusti kula ijek iso melek ijek iso tangi diparingi urip melih Gusti. Matur nuwun. Nomor kali napa? Syukur kali Gusti Allah jenengan tesih diparingi urip. Selagi nafas kula panjenengan ijek kembang kempis. Selagi detak jantung kula panjenengan tesih berdenyut, jenengan geraya Ibu. Aku berarti ijek urip. Sebab nak detak jantung jenengan pun mandek, napase sing metu ora bali mlebu, sing mlebu ora gelem metu, berarti kula panjenengan sampun isdet, sampun sedo. Pramila setiap kali kula panjenengan bangun tidur setiap pagi nyuwun eling nyebut asmanipun Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti, matur nuwun. Bangun pagi bersyukur. Nomor 3, minum air hangat 1-2 gelas. Napa Bapak Ibu? Minum air hangat 1-2 gelas. Mula kula nang omah gadah termos kalih Bu, kula kebaki. Angger bangun tidur minum glegek bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko lorone lunga. Pripun rapale pripun Bu? Nggih, tombo teko lorone lunga, aja diwalik. Tombo lunga lorone teko. Jangan lupa iklan minum madu 1 sendok setiap pagi. Lho, ngoten niku. Tak gathoke to Bu, minum air putih gathoke niki to karo iklan. Menjaga vitalitas tubuh menjadi fresh. Alhamdulillah. Bibar niku apa terus ngombe tok mboten. Mandi pagi le. Oh, adus esuk lengger. Dados kula panjenengan setelah bangun tidur bersyukur, minum air hangat, kerso siram pagi. Napa Bu? Adus gebyur. Nggih. Apa adem Mas Wahid? Ya adem jane. Nah, gandeng nyekleke sanyo kan banyu sumur kalau pagi kan hangat Bapak Ibu. Nggih lho. Nak banyu tandon rada anyep. Ning nak banyu kengtok sumur niku malah anget. Lah niku monggo diusahakan Bapak Ibu mandi pagi. Mbah jebul syaratnya sehat kathah men Mbah. Oh. Ora gur kuwi tok Pak Le. Napa meneh Mbah? Kerepa ngobahke awak. Napa Bu? Olahraga minimal jalan sehat, lari-lari kecil. Ojo gur lomah lameh neng omah wae, lomah madang ngising turu, madang ngising turu, akhirnya awake lemu. Ora tau obah kok. Awake lemu wetenge buncit. Lemu blang. Nak mboten diimbangi dengan olahraga, maka akan berdatangan berbagai macam jenis penyakit. Pramila monggo awake diobahke. Mula panjenengan pirsani, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang gadhahi aktivitas pagi, tindak peken, tindak saben, dodolan, apapun yang sering beraktivitas pagi, awake rata-rata sehat. Sebab setiap hari, setiap saat mengeluarkan keringat. Nggih napa nggih? Jenengan pirsani garwane jenengan Mbah Kakung Mbah Putri
umure 80, 70, 75, 82 cek teges tindak datang sabin macul. Kamangka dia itu perokok berat. Jarene dokter, jarene kesehatan, merokok dapat membunuhmu loh. Ngeri toh, Bu? Merokok dapat menyebabkan kanker. Tapi faktanya bapak ini kok bendela saya kok baik harus sarapan esok jenengan kirim nih kok sedal kali rokok nggih sehat toh, Bu? Karena apa? Karena dia energinya selalu dikuras terus. Benten kula jenengan sing ngrapati obah gur niku wau kaya lampu madang ngising turu. Mula awake gur tambah gede tambah lemu wetenge buncit ora kokean gerak, maka biasanya lajeng tumbuh beberapa bibit penyakit. Pramila kula panjenengan monggo dikulinakaken berolahraga minimal seminggu sekali. Nak kula insyaallah pendak pagi bar subuhan jalan-jalan apa lari-lari kecil. Mula kula ora langsung to, Bu. Biyen kan blendung ngene. Ya ngenes barang niku sae. Alhamdulillah ning bobot kula mundhak. Biyen bar swidak papat ki dadi swidak 6 lumayan. Dadi rada madet iki. Lah niku. Di antaranya niku Bapak Ibu, nggih. Oh ngoten niku Mbah. Heeh le. Jadi nak kowe pengen awet sehat lakonono pinten perkawis niku Bu? Bangun pagi bersyukur, minum air hangat plus madune Mas Wahid loh ya. Terus napa wau? Mandi, olahraga. Pun insya Allah jenengan nak kersa niku terus ditambah kalau dahar-dahar sing sehat-sehat. Oh ngoten Mbah. Heeh le. Oh nggih Mbah matur nuwun. Pamitan ngetokke duit pira Mas Wahid? 150 Mbah. Ya wis. Matur nuwun Mbah mugi barokah tak cucuk tangan. Matur nuwun Mbah nasihatipun yo dipuk-puk pundake kula. Ya Allah ridho ya Allah matur nuwun. Ngoten niku. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana. Nomor kali nyuwun badan sehat. Jikalau pagi ini Bapak Ibu keluarga panjenengan anak putu buyut bojo diparingi sehat, jenengan kedah syukur kali Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, nganti tekan saiki sak keluargaku diparingi sehat kuat. Sebab apa? Masih kathah sederek sedulur kula panjenengan yang berbaring di rumah sakit. Nggih napa nggih? Yang pagi ini pun antri kontrol datang dokter pribadi ini pun piyambak pitados mboten. Nah jenengan pagi ini kok saged rawuh enten mriki berarti panjenengan sehat. Saiki ora perlu kontrol. Ning bariki nak jenengan ajeng kontrol nggih mboten napa-napa. Nggih to? Badhe kontrol, Mbak. Alhamdulillah le Mbak mengke kontrol siap masih kersa ngaos ngaji. Karena nopo? Karena masih banyak sederek sedulur kula panjenengan pagi ini mereka rela antri enten klinik-klinik rumah sakit, enten terapi-terapi kesehatan, betek-beteke gur pengen golek awak waras, awak sehat. Nggih Bu nggih. Masih banyak saudara kita yang berbaring di rumah sakit, diimpus, diopnam, bahkan ada di ruang ICU. Sing nunggu wis deg-degan, ya Allah Gusti, tekan kapan aku nunggoni? Iki engko gek mari apa mati? Pilihane nak ger loro. Wong loro niku pirane loro, nak ora mati mari, nak ora mari mati pun niku. Pramila kula panjenengan syukur nggih Bu nggih. Anake putune bojone iso nyawang, masyaallah putuku esuk-esuk ya mecahke piring, masyaallah. Berarti sehat. Putune sehat ala tak kinong-kinong dhewe ala lanang-lanang. Jenengan kudu syukur kali Gusti Allah.
wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana. Ya Allah Gusti kula nyuwun mugi panjenengan paringi pepadang dateng manah kawula, mugi panjenengan paringi nasihat dateng badan diri wadah kawula. Nasihat saking sinten kemawon. Bisa nasihat dari seorang ustadz mubalek, bisa nasihat dari ayat-ayat kauniyah, kahanan urip wonten ing sak kiwa tengen kula panjenengan niki iso dadi nasihat. Saged dados napa Bu? Nasihat. Ngoten niku. Kok panjenengan menjumpai yen kula soritan mriku. Hari beberapa minggu yang lalu kidul kula cah nom-nom do lek-lekan Bu, yen ning prapatan ya sok ya nganggo mendem bareng. Wah niku jam 12 pun lekas kumpul. Ruang jogongan garger, Masya Allah. Jam sakmene kok ora ngantuk, do guyon-guyon. Ndang kula subuhan Bu, kula setengah sekawan ngetan teng Masjid Legawa soritan. Tak ngeske ngene iki. Anak ceweke Bu, ning prapatan do mabuk-mabukan, do bakar-bakaran, ana ceweke. Ya Allah, apa bengi iki apa do ndarus bareng to ya. Do cekakaan niku. Wah, ya Allah, semoga-moga pinaringan sadar, tobat, eling kula wari-wari. Kula nuwun Mas. Nggih Mas Wahid. Kok ya ngerti jenengku. Kok ora melu-melu aku subuhan. Bar mantuk king subuhan, biasa ta Bu adzan subuh puji-pujian. Jenengan hafal tesih hafal puji-pujiane? Eling-eling sira manungsa elingono anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat juru pati. Eling-eling benda esok kalau eling ayo datangi Pak Di Mbok Di, ayo datangi ora malah kelon bae. Allah Mas Wahid dasari ya gremis, penake ya kelon, ngolane geling. Nggih monggo. Suka-suka kula panjenengan. Wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana. Ya Allah Gusti mugi kula panjenengan paringi manah pepadang ingkang saged nampi nasihat dari siapapun. Mbah kuwi cah cilik, cah enom, cah gede, cah gerang. Kalau itu suatu nasihat kehidupan, kita tampi sareng-sareng. Matur nuwun, sebab kebenaran bisa datang lewat dalan nopo mawon Bapak Ibu. Ora kudu lewat tutuke cangkeme mubalek, ora kudu lewat nasihate para alim ulama, para pinisepuh. Nasihat alam yang ada di sekitar kita itu bisa menjadi nasihat kula panjenengan sami. Lho niku nyawang kahanan enjing nak panjenengan jalan-jalan subuhan wae Bu. Wah subuhan setengah sekawan kan Masjid Legawa ngen kula pinggire kan sawah. Masya Allah, ana suara bangkong, suara walang, suara kring cekak. Masya Allah, kangge kula Bu, merdu sekali. Masya Allah, jebul sing merdu ragur lagune Roma Irama. Suara alam itu sangat indah, sangat merdu sekali. Ngendikanipun para alim ulama, mereka itu setiap saat, setiap waktu zikrullah, eling emut asmanipun Gusti Allah, nyebut asmanipun Gusti Allah. Gur wae awake dhewe ora reti bahasane. Nggih to? Allahu ahad, Allahu ahad, Allahu bangkong. Nggih to? Ngreng niku wah esuk niku jenengan nikmati. Ternyata alam ini sebenarnya damai Bapak Ibu. Alam kita ini jagat ini jane damai. Sing mare kemerengseng niku pikirane awake dhewe jebule. Nggih to?
Alam raya itu menawi kula panjenengan penggalih damai sekali, wayah pagi wayah malam injing jenengan nikmati. Dikala manusia pada tidur jenengan jalan-jalan tengah malam ten sawah nopo wenten lepen ten kali mendengarkan gemericiknya air, kericik-kericik, masya Allah niku sangat indah sekali. Wis jam itu wa sahih ajsadana wa nawir qulubana wa wasi arzaqana. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan jembaraken rizki kawula. Nyuwun apa Bu? Rezeki ingkang jembar, luas, halalan, thayyiban, mubarakah, berkah donya, berkah akhirat. Anil khairi qaribna, rezeki ingkang beto kesaenan, keberkahan, ayem tentrem rumah tangga kula panjenengan, qaribna panjenengan celakaken Gusti. Kula pengen panepi naringan rezeki ingkang barokah, kathah mboten masalah Gusti, sing penting barokah. Nggih to? Sebab enten tiang pinaringan rezeki kathah ning mboten barokah. Ndrebah ning ora barokah. Malah padudon karo anak bojo, anak mantu, tangga teparo. Mergane rezekinipun dereng barokah. Kula panjenengan nyuwun mugi-mugi gesang kula panjenengan tansah pinaringan rezeki ingkang halalan barokah. Anisyarri ba'idna, rezeki ingkang beto keawonan, kejelekan, keburukan, ba'idna mugi panjenengan tebihaken Gusti. Sebab nggih kathah tiyang pinaringan rezeki ora kuat sanggone. Ana sing selingkuh, ana sing selenco, digunakake nggo foya-foya, royal lan sapanunggalanipun. Awit saking menika hadirin jamaah hat pagi rahimakumullah, monggo kita nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah, mugi-mugi gesang kula panjenengan tansah pikantuk perlindungan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keluarga anak turun kula panjenengan dipun tetepaken dados putra putri ingkang sholih sholihah. Bebasan tiang Jawi nggadahi parean onen-onen, iso mikul dhuwur mendem jero, saged ngangkat derajat asmanipun tiang sepuh kekalih lan leluhuripun piyambak pun. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pun 36 menit boten kathah anggen kula matur kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih, mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot, pethuk encik tawa roti. Wong urip pancene yo abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallaha fathun qarib, fastabiqul khairat. Wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita doa semoga